Kapan kali cedukan Bude. Wonge manjing. Ya. Lewat sana no. Wonge manjing ngresiki wit timun, lanjaran timun. Diparingi dawet karo bintang. Dawet, Mbak De. Oke. Wong endi-endi lho Mbak De, nggawa tongkat ki lho. Jare arep pramuka. Ya wes. Perjalanan Mai Begira. Kayak sapa kae mah? Begira. Cek milih kopi. Pikir milih kopi. Panen kopi. Pikirah panen ki kae kopine ning kono akeh. Iki sing kembati garing. Iki garing. Piro bek saiki? Sekilo? Sekilo 55 oleh 10 kilo. 10 kilo piro 500.000? Iki pertandingan nih. Halah. Nendi bek sae mah? Ya omah. Tak gawakne dawet. Kita kopi bek girah akeh. Mbiyen kono akeh, Mbah sapa Mbah Mi. Mbah Jah mbiyen mesti panen. Ke Mbah Mi mendina mbiyen golek godhong kopi ya, Bek ya. Godhong kopine iki direbus terus airnya diminum. Jadi setiap pagi ki omahe Pak Kadi ki gawe nyangkruk mbiyen. Wong sepuh-sepuh ngono. Soalnya mesti dikekne wedang banyu godhong kopi kan mbek gula Jawa ya, Bek ya. Biasa kuwi. Kayak bendina ki pendak sore mesti liwat kene aku arep pedahku cilik ngono. Biyen? Terus Pak Kadi mbiyen ke duwe sapi akeh nek kandange barang ya Bek mbiyen. Ya lah ya goleki Bek. Kira kok Bek kira. Kalau candut. Ndang diombe Bek dawete. Halo, Mak Maropo. Jangan endok. Oh, kates waleh rondok. Pindangnya wis digoreng ya, An? Wis entek. Kolak. Kok kolak dawet. Godhog banyu. Enak kae. Ada kopi. Ki godhog jarang arep nggih ngeseni ceret. Diminum, dawete diminum. Kok selak enggak enak lek. Diminum sesok enggak enak soalnya santen. Dawete diminum. Iki lho. Diminum. Pak Pailan 1, Pak Kadi 1 ya. Pak. 4. Aku nggawa 6. Seloro tak pareng ning mbok dijebrak cetukan nek dalan. Iya. Aku mau cetukan mbok dijebrak nek dalan. Sing 2 tak paringne. Mama rondok. Ya ndi nane njoke keblak pecah kabeh. Wondoke? Sapa sing nggawa ndok? Jalan lan kae. Oh, Ya tune watu tak ngule. Panas. Ngule panas. dengkule heeh.
Wes gak di mam ya. Lah Pak Kadi nanti, Pak. Pak Adi kita toh. Engko sampean gawakne ya. Samarku engko selak mambu soalnya gawe santen. Apa nggak tak umbene tak ngentasi iki. Cio apa ning omah ya? Cio. Ya. Bisa para nano nih. Ayo, cah loro. Ayo nangkring ae. Ayo. Ya konten baru yo an. Bentar. Kasar marani Cio ge. Kalau kayak enek Nduk. Le. Nduk. Princess Bintang. Ora ada aku dhewe. Enggak. Enak. Entuk ndok kok ngendi, Bek? Ndoke dhewe ya. Ndoke tuku ndekne kae. Oh. Tiba kae Sapa enek sing utuh. sapa sing tiba? Aku Sampean tiba? tiba nang Kulon Buk. Numpak apa? Dibata WK. Dibata Princess. Sapa dibantal sapa? Itune drak lho. Oh, Endang. Anake jegrak. Endang. Sing iki ya, Epi. Tuh. Lion. Ayan Oh, bela Lion numpak banter kok, kayak nganu pedae iki. Apa dewi? Motor lanang Satria kuwi ya. Tumbas endok, tiba pisan. Ndoke pecah. Oh, pecah ya kadene apik sekiku. Beh, ya ampun. Sampean nggak loro? Nggih tak tukane jamu. Beh, kapan to, Bek? Kapan kuwi? Denan. Lah liya nek numpak banter kok. Ya. Ora enak ndok nemah lor. Apa ta? Ya. Itu numbasne jamu sapa, Bek? Thailand. Kok iso pailan lho. Wong Pak Pailan loro, Pak Thailand. Edi, Udah ya Thailand. Ya aku kuwi. Lion, Udah. sapa? Sapa kuwi? Adike kakake Adi. Oh, Dani. Kok kak. Endi Bek seloro? Maune iki lho ene aku nek nggih mlaku. Pirang dino to aku nggak rene? 3 dina. Kok 3 dina. Kaya 3 dina. Heeh, 3 dina. Wis 3 dino iki. Heeh. Oh, alah. Percaya mah. Pas le sampean mlaku. Ya cek numpak maune ora petak loro dawe nganu ngono. Jarem, jarem. Heeh. Wis lekas nggak loro lek wis. Sesuke no jarem. Beh, aneh-aneh yo an. Ya asal ya. Cik ini. Surup iki, Bek. Surup. Piye? Tak turu apa karo kowe? Ya mbak aku karo sapa? Ya turu wong loro nomah sengetan kae. Lah awar amel yo gelut tok. Pak awar amel gelut. Iki mau arep rene yo dijarak, digandoli, jawane ora oleh karo amel.
Lek awar tukaran tapi lek enggak enak goleki Heeh. jarak-jarakan lho, Bek. Kayak iki lek nganu lara terus kok diwales terus malah nangis. Makmu apa gadung? Heeh, gadung neh. Lek siji gondadi enggak kaya biyen enggak oncek neh. Biyen wong gadung ruwame ya, Bek. Rame saiki. Saiki kali sepi terus opak ya malah larang mergo jarang wong gadung. Kurang-kurang opak. Wah, Makane iki njajal gadung neh Bapak. Tapi iki mau enggak mek onceke ndik nginane. Ndik iki yo enggak, ndik iki mek masak tok. tak pengen. Ndak tau gue lek tinggal lunga piye kok. Mas? Ya wasal ya.